durmi kawiwitan kula minangka wakil saking panjenenganipun Ibu Admini sekeluarga nggih nyuwun tambah donga. Monggo kula prilegan malih Bapak Ibu mengarati nganten saha tamundangan wonten ing papan palenggahan monggo menika kamalan kursinipun ditundang. Ibu bapak pengiring mliginipun nggih menawi panjenengan boten pikantuk lenggah nggih saged mila mobil alamin monggo pinarak ingkang sekejo wonten ing papan panggenan ingkang sampun sumawis kanthi ngaturaken syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa ngucap kalimat alhamdulillahirabbil